Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi live streaming neng channel Mas Jon Yono ya, channel anyar nggone koncoku Mas Jon Yono iki kayak live streaming moli ya. Dadi ceritane ngono lho. Bengi iki malam Minggu jane ana acara Deni Caknan iki. Ora sida nonton Deni Caknan ning Kampung Seni Borobudur, acara Harley Davidson tapi malah live streaming nang omah iki. Moli ya kayak moli kayak beraktivitas aja mal aja mal loh kameranya arep ditarik karo moli aja mal jangan ya moli ngawur kok moli lagi live streaming sama Simon kayak moli lho. Jadi ngene iki lur, kegiatan malam Minggu rano koncone. Nah untuk konco-konco sing do nonton Deni Caknan, nah iki dari Sabang sampai Merauke kan acarane apa Harley Davidson iki ning Kampung Seni Borobudur, mudah-mudahan berjalan lancar ya. Wis ngono wae. Aku jane mau arep melu ngliput rono karo konco-konco YouTuber do kono to. Gawe video lho ning Kampung Seni tapi ora sida lho iki ngancani Mas Yono live streaming monke moli kan misor ke. Jadi ngono ceritane. Berhubung hari ini nek wingi udan ya ini nek wingi udan nek saiki terang. Hari ini acara cerah ya. Cerah live streaming karo monke moli sambil ngopi di malam Minggu. Ngopi-ngopi hari ini ngopi pahit lho. Mau ceritane wis ngonten ning ngendi? Area persawahan lur, area persawahan. Ning kono ki aku masang apa jaring payung. Jaring payung ning Shopee ku jenenge jaring bubu ya. Jaring bubu jadi tak tinggal ning kali, saya tinggal di sungai besok pagi, nak ora besok siang, nak ora sore tak ambil. Jadi dapat ikan apa tidaknya itu besok tak ambil ya. Jaringe ngono. Nah sementara malam ini buntu rano konten, gawe konten-konten karo moli, ya karo live streaming ngene iki. Live streaming moli karo gawe konten sama monke moli ya. Oke, kelambine iki dicopot moli iki kan pakai kelambi biru kuning gitu dicopot karo moli. Jadi konten sama moli enggak pakai baju ya. Enggak pakai baju molinya tapi dicopot dhewe ya kelambine ya karo moli ya. Kayak bajune kuning sama biru itu dicopot sendiri bajunya. Jadi hari ini moli enggak pakai baju ya moli. Aja malah saya ditarik. Kameranya harus ditarik aja malah. Jangan moli. Ambil live streaming ya malah ditarik. Kayak malah dolanan boneka kayak. Moli. Bonekae di odot-odot. Jadi ngono lur ceritane. Jadi malam Minggu Deni Caknan ning Borobudur lur iki jane mau arep OTW mangkat ning Borobudur nyeluk Deni Caknan ning mau grimis terus rasido terus delalah ana kanca Mas Yono yang barusan pulang karena dijemput dipethuk tanggane sing lagi lara untu. Jadi dhek Mas Yono iki duwe obat lara untu. Terus dijaliki terus saiki Bali kek njupuk obat lara untu. Terus besok acarane iki kanca-kanca perkutut kuwi do gantang. Kanca-kanca perkutut iki do gantang ning Latber Purworejo ya, Purworejo. Kita isi Kemplong Purworejo. Nah, untuk yang tidak berangkat ke Purworejo, podo gantang ning lapangan tok sama Borobudur. Jadi ngelatih burung perkututku ngene iki lho. Nah, ngene iki kan
tak siapke ke latihan sesuk ya. Yo ana sing gek lara, gek sakit dan lain sebagainya dan ana sing gek apa jenenge kemarin tak jemur ngasih pirang-pirang dino iki lho. Dadi kayak kutut-kututku. Pakane ijeh wedane ijeh aman. Iki pakane isih pakane entek iki kok tak jogani iki. Entek iki tak pakane entek. Selalu dicek iki pakane entek juga. Liyane entek ora, iki entek-entek. Jogi pakan kok ya. Iki ijeh. Bar iki tak jogani pakan lho. Dadi ngono ceritane. Karo sinambi live streaming channel Mas Yono iki ya, iki lho channel Mas Yono. Karo Moli, mon kayak Moli. Kerukupan ya malahan. Kerukupan klambine dekne dhewe. Ngono kuwi. Kayak kucingnya, ana kucing jaba iki biasanya medeni apa? Gusair. Kucing ning jaba iki biasanya medeni pututku. Mbuh akhir-akhir iki kok ana kucing apik-apik. Kucing diwut-diwut nang ngono kae. Agak do pengaji kayak kucing kayak ketok mripate. Kucing itu kalau di center matanya menyala itu loh, kejauhan itu. Nah, banyak kucing ini. Nah, kucing kayak itu yang menyala ini mata kucing ini lah, ini dua ini mata kucing ini. Tuh dua. Kucing itu seperti itu kalau di center. Tuh matanya hidup. Mata kucing. Tuh. Iya ngono lho. Jadi wes bengok-bengok Moli nak. Moline bengok-bengok nek ditinggalin. Jadi ngono, terima kasih yang sudah hadir di live streaming Mas Yono. John Yono, aja lali di subscribe, di like, di komen. Untuk berlengganan ataupun untuk apa istilahnya. Ya, terima kasih untuk Mas Mustamah, bagus Mas molinya. Mustamah sing duwe malu waing ya. Waing ya apa iki? Ya Mas Mustamah iki sapa iki? Mustamah. Iki cok channel Mas John Yono iki karo aku. Malah digelempangke. Aja gelempangke ya. Sapa kok yen aja gelempangke, mobilnya digelempangke karo Moli. Nah, wes. Anteng. Mobilnya digelempangke. Karo Moli, kayak Moli. Jadi ngono lho, tak padangi mall. Iki live streaming sudah 1 jam 15 menit ya. Pokoknya tetap semangat lihat live streamingnya Mas John Yono dan Mas John Yono lagi bar Bali njipuk koncone sing duwe channel Mas John Yono. Channel John Yono. Ki sing komen sapa bojomu sapa? Kono. Aku. Nah, bar diglempangke mobile karo Nesu kok. Nesu ki sing duwe channel kayak Mas John Yono. Iki jadi live streaming. Sida wayan njaluk obat untu. Njaluk obat untu, Yayu bojone Nur Kolesingan. Loro untu. Untune loro. Dino wingi untune loro ya. Ayo tak wehi obat untu ayo. Do cocok iki aku kurang lho. Anu Magelang. Ora nang Kalilamat. Kalilamat. Apoteknya Kalilamat apotek. Apotek Kurnia apa pokoke. Udu sebelah PLN. Oh Sinse. Sebelah PLN Muntilan kuwi kok. Lah iya. Do cocok ke. Jadi ngono lur ceritane. Iki wis pokoke video apa anane lur. Video apa adanya.
nanti langsung saya upload. Pokoknya kenapa saya sering upload karena YouTube itu banyak duitnya. Yang upload ya tidak dapat uang dari YouTube karena channel saya 5, jadi sekali upload itu banyak ya. Pokoknya terima kasih untuk semuanya. Salam sukses selalu, salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.